Sepi-sepi padha turu mari dekahan. Mari Agustusan. Sik yo. Tanggal klimbing 8. Walah, sik ono iki. Tapi kok cilik-cilik. Ono wayang yang. Walah. Ha iki sing gede. Iya. Wes. Iyo. Kayak obat watuk. Tutup sik. Obat watuk pemirsa. Kadang ya wis tak cuci. Dicuci. Oh, blimbing 8 iki digawe watuk. Ayo iki ning anu. Diirisi asline. Foto pemirsa iki kayak gula abang. Disini kembangnya ya iso ya. Ben apa sih? Piye jejel ya iso iki. Piye kira ngiris? Ki wadahe tak gawe masak sayur sop. Aku tak galek. Tuh. Ya, ini pun jadi. Kita cuci dulu. Kita kasih air. Tak banyune. Gak usah dipotong wis. Kepen layu. Tak bono. Direbus selama 15 menit. Terus diunyet-unyet guys iki engko. Bar ngono engko dikei gula abang saiki. Terserah yo, terserah kalian. Mau kasih gula putih juga bisa, mau kasih garam juga bisa. Mau kasih madu juga bisa diperas. Gini ya
direbus dulu, diunyet-unyet, habis itu disaring, disisakan airnya, dikasih madu juga bisa. Kompore LPG-ne kuat ya. Mari digawe wingi masakan dekan. Ya kocor, goreng apa sembarang kaler wae. Minyak 2 kilo entak. Ya kocor. Sing ater-aterake gak tambah ngentekno lenga 4 kilo. Ya sudah mendidih, ditunggu saja sampai ledeh. Iki siap belekutuk. Ditunggu sampai ledeh. Kok diunyet-unyet, disaring. Dikai gula merah, ambek uya saiti. Gak bisa manis-manis. Mare diabetes. Kok kadar gulanya naik. Aslinya ini ki kembangnya loh guys, kembangnya blimbing wolu, yang warna abang kuwi digodok, akhirnya kan banyune warnane rada abang, kuwi sing asline kuwi diombe, dicampur madu. Terus ngene guys, ben matang dhisik. Wis tak sudono blimbing wulu iki kena digawe watuk. Wis pokoke digawe kesehatan, digawe ngelo jangan asem ya kena. Sak karepmu ngelo jangan asem keceper, ngelo jangan asem iwak-iwakan. Pokoknya kena sembarang iki. Iki pengganti asem iki, guys. Jadi gak usah asem iki wis kayak kalau jangan wis sedep enak. Apa maneh dicampur iwak balungan, sedep pol. Mantap kowe.